wismu hangu jiwat. Lek nembang aja merem. Alah ditinggal kancane. Ben krasa. Apane? Nek merem. Kok iso? Menghayati. Oh iya, pinter. Leh gawe. Kemayu deh. Kemayu tenan jan. Ah. Oh bawae ya, karo jiting kalih. Orang larik apa 100? Ya, Kuwatir lho Nak Bayu. Aduh. Saya sombong itu mbas apa le? Sego pecel. Lah iya. Apa kang si nadya wong upama munduta regemi. Cengkok apik men. Lah aku senengane rokemi ya. Iya. Istilah omah iki. Tertamtu tak ruti Ngapa? Ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa omahe pamite nyambut gawe jane. Anggene ngomong dadi penadah. Neno. Welah. Enano. Ing madyaning jolo nidi. Nonton kok padake jolo nek bandemi. Karepku lagi kaya ning TV-TV. Oh samene iki arep mbok jolo. Karepku lagi dramatis ngono. Temah gunjing. Apa kuwi? Cengkok. Oh nembang malah geblak dhewe. Kowe karo nyanyi nasi daria apa piye? Kok cengkokmu ku lho. Angin jonging pagulingan. Ya, Sri Huning diaturke. Maka ya. Anda joget nggih, Bos? Joget no. Joget. Ora joget ngopo? Urip pisan iki. Ya, joget kendhane gong-gomino, gitu jogeti. Ya. Sri Huning Mustika Tuban labu teras lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kanggo parasajan nandur berangte sirine datang kraito kanthi tresno kadange pribadi Wiratmaya putraning Ganti Mas Gareng. sira ame adipati tugas Sri Huning putrane ati awangsa pati nalikane kang putowi
senadyan wakasanira parapte Kira pas seger ciblonke. lena abona goro Sabaya bakti amarang raten mirat maya kanggo prasajanan berangti datang kaito kang tresno kadange pribadi awerat moya putranira sira ame adipati pisan sriuning putrane ati awang sapate ralikane undi kang popo ing madya laksa perang agung sawan menajing Deneng lurus reunde Hasanadyan wakasanira Praptek ena abun nagara dibarengi karo murite. Ayo kene. Mas Kijing miring ayo Mas. Guru apa kok guyu? Padha joget. Padha gurune.